Komen gitu. Oh, jadi pabelan yang Facebook itu judulnya gandrung. Yang ide karo neng micak barangnya gandrung. Iya nong. Ayo kemana? Iya Pak ini. Ini aku duet sama Mas Yuda Pak. Hah? Ayo dah. Ada aku ada. Duetnya sama siapa? Ayo karo Pak Dalang. Oh iya. Oke. Ngono ya, aku ya iso. Baik Pak. Ini beneran berdiri kan? Ah benar. Karena ini gue wajib. Eman-eman wong yo piye ayu suarane apik, akulitane yo kaya ngono. Awake yo leh kaya ngono. Mbok saya ini dicariin gitu loh Pak. Aku asline dadi Pak Lek kuwi geden ah. Lah kenapa? Pak Lek dhewe lahire ora seangkatan ngono lho. Seangkatan kan wis dadi apa iki jenenge? Manajer. Oh iya. Astrada. Iya. Mungkin mama sore mau Astradaku sing mari aku teh ais jual nyusul ini. Siapa Pak? Hah? Siapa? Oh, Mbak Kurniati Oh Zaitun. alah tadi toh Pak kan Bu Kesi tadi kok tak lihat kok nggak semangat gitu loh hari ini. Siapa bilang Bu Kesi malah semangat loh. Terus Rono. Ayo nong. Iya, boleh. Anakmu guyu lho anakmu. Aku mbiyen ngono lho. Bapak yo mbane aku yo guyu isin ora guyu lucu. Aku iki tak filter bapak ngeri to. Ayo lah. Ya, iki wae sapa utawa apa Pak Gadrun. Betul diatur lagi. Yuk, edos yuk.
Suwe disederhanakan. Lah ya. Kaya enak boy manut biayane.